وعلى آله وصحبه أجمعين. بيان الأسباب الباعثة على الغيبة. Utawi iki iku mertelaaken piro-piro sabab al-ba'isati kang dorong alal ghibati ingatase rasan-rasan. I'lamu rosiro annal bawa'isa ing setuhune piro-piro perkara sing dorong alal ghibati ingatase rasan-rasan. Kathiratun iku akeh. Walaki yajma'uha tabine ngumpulaken ing bawa'is opo ahadha asyara opo sulas apani sababan apani sabab. Tapi baterainya bentak isya. Bisa masih apa nasi ya sekarang. Samaniyatun ahadha asyara opo sulas apani sababan. Samaniyatun utawi walu minha kang sangking ahadha asyar. Tattoridu iku lumaku opo samaniya. Fi haqqil amati ing dalam hakewum awam. Wasalasatun utawi singtelu iku tuhtasu ditertentu anu salasa. Di ahli dini kelawan ahlinya agomo wal khosati lan wong kang khusus jadi wong sing alim. Amma samaniyatu anapun utai wolu sapa wolu ni fal awalu mongko iku utawi kang kawitan iku ayyashfiya iku yento marasaken marmaken marasaken sapa wong al-ghaidha ing muring-muring. Wadhalik utai mengkono-mengkono ayyas fiyal ghaid iku idha jaro nalikani lumaku opo sababun sabab ghodiba kamureng-mureng sopo wong bihi kelawan sabab alaihi ingatase wong kang dirasani. Fa'innahu mongko setuhne kelakuan iku idha haja nalikani obah-obah opo ghodobuhu mureng-murengi wong tasyaffa mongko nubrih waras atau nubrih marem sapa wong bizikri masawihi kelawan nutur pira-pira keeleane wong kang dirasani. Fayasbikul lisanu ilaihi bitabi mongko disi'i apa lisan ilaihi yani dia ilaihi maring zikril masawi pitop i kelawan top i ani watek ilam yakun arti ini disi ini ani kene kegancangan disi disian opolesan kegancangan cepat cepetan opolesan ilahi marin dikri masawi ihi pitop i kelawan watek ilam yakun lamun oraono sama iku ing dalam kono-kono panggonan dinun opo agomo wazi'un kang nyegah. Wakut yang tani utasyafil ghaidi lan terkadang cinegah opo tasyafil ghaidi marasakan muring-muring dari indal ghodobi nalikani muring-muring fayah taqinu mongko jadi nopo menjeru al-ghadabu apa muring-muring fil batini ing dalam batin tersimpan. Fayasiru mongko jadi apa ghadab hiqdan iku unek-unek sabitan kang tetep. Fayakunu mongko ono apa hikat iku sababan sabab da iman kang langgeng li zikril masawi'i kedwi nutur piro-piro keelean. Fal hiqdu mongko utawi unek-unek wal ghadabulan muring-muring minal bawa'isi iku setengah sangking piro-piro perkara sing dorong al-azimati kang agung alal ghibati ing atase rasan-rasan. Jadi ngerasani wong itu penyebabnya kathah. Tapi sedoyan itu
ternyata kembali teng kene sebab 11 niki. Sing 8 niki teng kene tiyang awam, sing 3 khusus nggone wong sing alim, sing ahli din. Siji saking 8 niku napa yaitu niki kangge marasaken muring-muring. Dadi wong niku kadang muring-muring begitu. Iso waras muring-muring lan marum niku ketika napa rasani. Kemangkel karo Zarkasi. Namani Zarkasi disebut langsung jedet. Jenengan nyebutaken keelekane kabeh mulai A sampai B Z mbok kono. Marum wis rasane. Lah ngeten iki jenenge yasfiyal ghaiz. Paham ge? Kadang-kadang badhe ngoten wonten setunggalipun hal sing ngalang-alangi. Akhire muring-muring ini terpendam. Jadi akhirnya tetap mawon kapan nonton kesempatan ngikuti nyebut keelekan wong sing jeneng yo. Asani utai kang kaping pindho sebab sing nomor loro muwafaqatul akroni iku nyocoki pira-pira kanca wa mujamalatur rufaqai lan mujamalah bagusi pira-pira kanca cara anggapan ini iki kanca rasan-rasan ente mujamalah ente terus melu ngrasani pisan kadang ngoten. Orang yang boleh konco sing hati-hati aja tukang rasan-rasan. Wa musa'adatuhum lan nulungi akron aral kalami ing atase kalam. Kasih guneman. Fa innahu mongkastuni akron iku idhakanu nalikane ono sopo akron. Iku yatafakkahuna podo nyamian sopo akron. Bidhikril a'roh di kelawan nutur piro-piro keprawiran. Fayaroh annahu law anggaro mongko ningali sapa wong ing setuhure wong iku lawan engkang sapa wong alaihi egatase akron au koto atau mutus sapa wong al majlis ing majlis istasqalu mongko padha milang-milang abot sapa akron ing iku wong wanafaru lan padha mlayu sapa akron anhu saking iku wong fayusaiduhum mongko nulungi sapa wong ing akron wayara lan ningali sapa wong zalik ing mengkono musa'ada min husnil mu'asyarati ing setengah saking baguse mu'asyarah pergaulan atau pergauli wayadhunnu lan nyono sapa wong annahu ing sune zalik iku mujamalatun iku gawe bagus wis sohbati ing dalem ngancani waqad yaghdhabu lan terkadang muring-muring sapa rufaqau piro-piro koncone iku wong wayahtaju mongko butuh sapa wong ila ayyal doba iki pas iki maring yen to muring-muring sapa wong li godo bihim krana muring-muring akron izharon krana mertelaken lil musahamati maring nyekutoni fisarroi ing dalem sarro tingkah sing gunakaken mudharroi utawa nggih lan isi mau kemelaratan fayakhudu mongkong gunam sabo wong ma'ahum sertani rufaqa lihudabihim lihudabir rufaqa fi zikril uyubi ing dalam nutur piro-piro eb celo wal masawi lan piro-piro keelean. Jadi kadang-kadang dia ngerasani itu mereka ini ngikuti konco nganggeping ini ku termasuk min husnil mu'asyarah termasuk bagusnya kekancan konco rasan-rasan dia melu ngrasani kadang-kadang begitu mboten ngerti nak ngoten iku dosa. Asalisu utai kang kaping telu ayas tasyira iku yen to ngrasa ta weruh sapa wong min insanin saking manungsa annahu ing satuhune insan iku saya qasiduhu bakal nejo sapa insan ing wong wayu tawilu lan dawakna sapa insan lisanahu ing lisani insan fihi ing dalem iku wong ayu kabihu baik sing mati ora lampu ora pecah wis tak gandene awakmu iku elek stepon tak gak beres wis mungkin wirang aku ngomong.
mati mulai mau. Tak kelek rasa digawe. Fokus yang anyar sing api bisa jadi kadang ganggu ngaji. Bisa omong, bisa pantek. Bismillah. Ya Allah, ya Rabbi. Dah kita pering-peringi kurang beres. Iya, dikontrol sing saya kabeh. Ini gak nyandak ya, jalan. Asal itu sekarang nyambung cuma tak dulu ni. Ayat tashiro min insanin annahu ing seduni insan iku saya kusiduhu. Bagal jo sopo insan ing wong waidowilu lan dawa akan sopo insan lisanahu ing lesane insan fihi ing dalam wong. Jadi ini ngerti si Zaid bakal nyaci maki nok dene. Sebelum nyaci maki kita caci maki dulu. Loh. Ben dene nak nyaci maki gak ono gubres. Dadi ngrasani dhisik akhire dene. Sebelum dirasani ngrasani dhisik. Ayu kebihu atawa ngelek-ngelek. Annahu sayaksiduhu wa yutawwilu lisanahu. Ayu kebihu atawa ngelek-ngelek lisan. Halahu ing tingkai wong inda muhtasyamin ing dalem sandingi wong sing disungkani. Au yashadu atau nyakseni sapa insan alihi ing atase wong bisyahadatin kelawan penyaksian. Jadi ngerti nak wong kia pengono akhire fayubadiruhu mengkondisi cepat-cepatan nyepeti sapa wong ing iku insan qabla ayu kabbiha huwa hala ing dalam sadurunge to ngolo-ngolo sapa insan wa ya insan halahu ing tingkai wong wa yubadiruhu wa yatulu lan nyacat sapa wong fihi ing dalam insan lius kita supaya ngugurakan sapa wong asara syahadati ing pengaruh atau labete penyaksian insan au yabtaji wa tangawiti sapa wong bidhikrima kalawan nutur perkara fihi kang tetep ing dalam insan sodikon hale wong kang temen liyak dhiba supaya koro sopo wong alaihi alal insan ba'dahu ing dalam sause dhikrima fihi sodikon fayurawiju mongko mayo akan sopo wong kadhibahu ing koroi wong bisidki kalawan temen al awali kang kawitan wa yastashidu lan kawi syahid kawi hujjah kawi bukti sapa wong bihi kelawan as-sidqil awal wa yaqulu lan ngucap sapa wong ing pengucap ma min adati ora ana iku setengah saking pengadatan ingsun al-kadhibu utawi qara wa ini monggo setuhune ingsun akhbartukum iku ngabari ingsun ing sira kabeh bikada kelawan mengkini, wakadalan mengkini, min ahwali sangking piro-piro tingkai iku wong. Fakana atas insan, fakana mongko ono, obo isi al-amr iku kama kultu, kaya perkara kang ucap ingsun ing ma. Jadi ceritanya iku, dini ngerti misalin Azhar, badi ngelek-ngelek tingkai mbak akhir sebelum Zat ngelek-ngelek, dikne sing ngelek-ngelek diisi, begitu. Atau dengan cara kiambai nyebutno sesuatu atau sifat Zaid dengan jujur, tapi kejujuran yang pertama ini dibuat hujjah untuk kalib yang selanjutnya, begitu. Jadi pertama gayanya ya benar, memang benar, tapi setelah itu terus goroh, begitu. Arabi'u utawi kanggapin bapak ayun sabah ila syai'in iku yento dinisbatakan di bangsa no sopo wong maring suwi-suwi-ci dine dinisbat no ngakoni ngene akhirnya fayuridu mongko ngarepaken sopo wong ayat tabarro'a ing yento lebaran sopo wong min husanin syekh fayad guru mongko nutur sopo wong alladhi ing perkor ing wong-wong fa'alahu kagakon iso wae sing isa akhire dhewe terpaksa nyebut wong sing lakoni
Mestine kan ora usah ngono, pokoke ndene bebas nawake gak usah nyebutno sapa sing lakoni. Jadi misalnya ndene diarani maling. Akhirnya kiyang bae kepengin bersihno awake ngomong gak aku gak senyolong, senyolong Z lho ngoten. Akhirnya nisbat nyolong nek tiyang lintu. Mestine wa kana lan ono iku min haqqihi sange hake wong apa ayubari ajen tong bebasno wong nafsahu ing awak dhewe wong. Wala yadhkura lan ora nutur sapa wong alladzi ing wong fa'alahu kang lakoni ladzi ing syek. Qala fala yansiba mungko bangsa ana sapa wong ghairahu ing liyane wong ilahi maring iku syek. Au yadhkura ghairahu atau nutur sapa wong ghairahu ing liyane wong bi annahu kana musyarikan lahu fil fi'li. Au yadhkura ghairahu bi annahu kelawan setuhune iku ghair. Iku kana ana ghair iku musyarikan wong kang nyekutoni lahu maring wong fil fi'li ikhtar melakoni. Liyumahida supaya ndasarakan wong bidhalik kelawan mengkono-mengkono iki zikri ghairihi bi annahu kana musyarikan lahu fil fi'li. Udhra nafsih ing udhuri awak dhewe wong fil fi'li ing dalem ngelakoni iku syek atau ngelakoni perkara. Jadi atau kadang-kadang dia ini nyebut no, oh sing lakon ini aku ya be wong liya begitu ngoten. Ben jadi wong padha maklumi kali kiyang bae. Al khamisu utawi kang kaping 5 iku iradatut tasannu'i ngarepaken gawe-gawe wal mubahati lan aku-akuan. Wa huwa utawi ayyarfa'a nafsahu bitangkisi ghairi. Wa huwa utawi tasannu' lan mubahah iku ayar fa'a iku yento angkat sapa wong nafsu ing awak dhewe wong pitanggesi ghairi kelawan nyacat liyane iku wong. Dadi ndekne apa mluhur awake dengan cara ngejlok lo wong liya. Kaya kulo monggo ngucap sapa wong ing pengucap fulan kedhuwuran jong. Iki kedhuwuran dadi kendangaan. Dilokno sithik. Dadi gak anu blas, gak tepak. Sikitilah wesis mengenai. Fayang kusu fayakulu mangga ngucap sapa wong ing pengucap fulanun jahilun. Utawi fulan iku jahilun iku wong sing bodoh. Wafahmuhu utawi pahamani fulan iku rakikun apes. Wa kalamuhu utawi kalami fulan dhaifun iku apes. Tapi sejane wa gharaduhu utawi sejane iki alqa'il wong sing ngucap iku ayus bitayen dono tepaken sapa wong sing ngucap fi dimni dalik ing dalem pawengkone to kandungane mengkono-mengkono pengucap fulanun jahil ila akhirih natepaken fadlan nafsi ing keutamane awak dhewe iku wong wa yuriyahum lan meruhaken sapa wong ing wong akeh annahu ing sedene awak dhewe iku wong afdalu iku le utama minhu tenimbang fulan au yuhadzira atau medin-medini sapa wong ayu azzama ing yen to digungaken sapa fulan misla ta'zimi kelawan sepadane oleh digungaken iku wong fa yaqdahu mongko nyacat sapa wong fihi ing dalem fulan yani ing dalem ghairihi ani fulan jadi fulan atau ghairihi au yuhadziru ayu azzama inda tikum la sapa fulan atau ghair misla ta'zimi fa yabdahu mongko nyacat sapa wong fihi ing dalem ghair atau fulan lidhale tujuane krana mengkono-mengkono tahdzir min ta'zimihi misla ta'zimi as-sadisu jadi niki namanya pun tasonduk ya. Jadi penyebab rasa-rasan itu ngeten kadang. Jadi kadang dia mbak ini ku ngelemawae, tapi kali ngejlok na wong liyo. Ah, misalnya kayak fulanun jahil, kefahamannya do'if, tapi tujuannya kepingin nyanjung awake dhewe, kalau wong pengen ngerti, nak ini lebih abdol daripada si fulan yang disebut kalau wau. As-sadisu taikan kaping 6 al-hasadu ikut rendi. Wahwa utawi al-hasad iku annahu stune kelakuan iku istune wong. Iku rubama ya sudu terkadang hasud sapa wong. Man ing wong yusni kang lem sapa annasu manusa. Alaihi ing atase man, kadang begitu. Kadang tiang niku hasud ing ngene tiang sing dilem-lem kare wong akeh.
wa yuhibbunahu lan seneng sopan nas ing ikuman wa yukrimunahu lan mulia akan sopan nas ing man wa yuridu monggo ngarepaken sapa wong wong sing hasud zawala tilkan nikmati ing ilangi mengkono-mengkono nikmat anhu saking man yusri nas alaih fala yajidu monggo ora nemu sapa wong sabilan ing dalan ilaihi maring zawali tilkan nikmah illa bil qadhi angin kelawan nyacat fihi ing dalam iku man yusri nas alaih wa yuridu monggo ngarepaken sapa wong ayus kita ing yen ton jatuhna sapa wong ma awajihi ing banyune wajahe man yusni nas alaih indan nas hatta yakufu sehingga mendo sapa isi mau annas an ikrami sehingga mulia agen man wasana ilan ngelum alaihi ing atase man li annahu kramasune kelakuan iku yaskur berat alaihi ing atase wong apa ayas ma'ayin to krungu sapa wong sana annasi ing leme manusa alahi ing atase iku mau wong sing liya wong sing ape dihasudi wau alahi ing atase iku wong sing dihasudi wa ikramahum lan ulil mulya annas lahum mari wong sing dihasudi wa hadza huwa ainul hasad utawi iki iku kahanane hasud wa utawi hadza jadi berarti krungu wong do ngelem iku kahanane hasad bahwa uti hadza iku ghairul ghadab bisa liyani ghadab muring-muring wal hikdilan unak-unak fa inna dzalik monggo satuhne mengkono-mengkono al ghadab lan hikd iku yastad inari apa dzalik jinayatan ing jinaya kesalahan minal maghdubi alaih sehingga wong sing dimuring-muringi sapa ing atase al wal hasad utawi hasad trengi iku kadya kuno terkadang on hasad iku ma'asadiki sertane konco al muhsini kang kawi bagus wal qoribilan kerabat al muafiki kang muafik kang mencoki asabi utai kang kaping pitu Allah ibu iku dolanan wal hazlulan kuyonan wal mutoyabatu lan mutoyabah agai bagus yani bagusi wa tasjiyatul waqti lan gireng waktu atawa aisaukul waqti wa imdauh bidahiki kalawan guyu fayadkuru mongko nutur sapa wong ghairahu ing liyane iku wong bima lan perkara yudahiku kang guyu nama annasa manusa ala sabiril muhakati ing atase dalan nyeritakaken nirono wa ta'jibilan gawa wa ta'jibi lan gawa akan panas itu ya asaminu utai kangga pengwalu as-sukhriyatu iku ngekuyu wal istiza'u lan yang ngekuyu istihkaran gronangino lahu maring iku wong liyo fa inna dharik mongga setuhuni menggono-menggono as-sukhriya lan istiza iku kad yajri terkadang lumaku apa dharik fil huduri ing dalam hadiri iku wong sing dikekuyu wa yajri lan lumaku apa dhalik aydan fil ghaibati ing dalam ghaib yani ora hadir wa man sya'uhu ta'ingon cukule sukhriyah iku atakaburu iku kumede wastisgharu mustahza'ibih lan istisghar nginone wong sing dikekuyu sapa bihi kelawan al wa ammal asbabul atiyatu bismillahirrahmanirrahim wa amal asbabulan anapun utawi pira-pira sab. As-salasatu kang telu allati hiya kang utai lati asbab fil khosati iku ing dalem wong sing khusus fahiya mongko iku utawi al asbab iku aghmaduha wa adakuha li annaha syururun khabaha syaitan mong tu gini gini wa amal asbab as-salasah wallahu a'lam. Ayah, rupanya.